Niki kalih kangge ngrantos SG Kajeng Roto. Yen ajan setunggal lagu mangke pun diraken para kadang niki saking Putri Dumas Manggolo, monggo. Ah, ditampilke. Nggih. Sempeting niki mengke mantun niki langsung doa nggih. Ah, lumantar panjenipun Mbah Yai Abdul Karim nggih. Ah. Sepindah malih mengke keluarga ageng saking panjenipun Bapak Tomo, Bapak Agus Santoso, Ibu Lestini, sedaya mawon dipunaturi kandel sawatawis sak sampunipun resepsi dipunaturi foto sesarengan temanten ngaten nggih. Matur nuwun. Mas mic MC gede nih Mas. Tes. Mas kan. Mas operator. Mic MC gede nih Mas. Ini gede nih kan gede nih saya ini omongnya kurang gede. Rumang saku ya gede rumang saku kok. Dering bapak. Kulah senengannya sih. Radi gede sih. Mbak Rere kita itu tenangani tenang aja sih gede gitu. Jee, kalau salam rumiin jee bapak jee. Ayo sak lagu Mbak Rere. Langsung mawon. Situasi selat, kondisi. Selat duhur nggo. Lanjut. Jee, langsung mawon. Selat duhur. Jee, jee saderengnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yalah suwun aku nek jawab ngene kabeh ngene. Jan. Ya. Bajine rambulan baleni. Zih. Niki manten kakung saking pundi? Kertabanyon. Kertabanyon. Geger Madiun. Geger wala. Kidule Kali Catur iku lho, Dik. Pundi? Kidule Kali Catur. Kali Catur. Kaibon, oh kali Kaibon nih kok. Walah papa mau ngomongin Kaibon ngono. Kaibon. Aduh, marah aku mikir oh, Kertabanyon gini. Soalnya aku tahu pede Mbak Rere gini sanding Kali Catur. Sane. Oh, niku ben kula mangkal. Kancane, kancamu. Nggih. Ayo, dia ditampilke yo. Nggih. Niki ten daleme bapak sinten, Bapak? Bapak Tomo Ibu Estini. Bapak Tomo Ibu Estini. Ibu Estini. Oh nggih. Piantone iya. Bapak Ibu sehat. Alhamdulillah, Jan. Bu Elese ayu kinyis-kinyis, Jan. Walah ana bapak iki arep dal kerja ana glibet. Walah, disik ra ek. Apa ngerti? Bu, piye? Sehat. Alhamdulillah. Jan. Bahagia. Bahagia. Bahagiane engko nak terang ya. Alhamdulillah. Pak, Pak. Pak. Nggih. Mbah, ngono lho Mbah, Mbah Mudin. Pak aja mikir. Engko masalah bayar dekor, bayar manten urusan keri. BRI sik buka. Lah iki lek bolone dhewe kabeh. Eh, kale bolone dhewe. Bolone dhewe kabeh. Tapi dicatheti. Yo yo pitungan. Niki priase sinten bapak mantene leh ayu jan. Mbak Asiska. Priase sinten? Mbak Asiska. Priase Mbak Indah Kartika saking Tawang. Tawang Rejo. Tawang Rejo. Nggih. Jan Mbak manten. MC niki kok yo ora. MC niki mbok serake tok tenan to yo ne. Eh. MC niki gek kon ndi apa jenenge sapa ngono yo ora blas senggol. Wis ora ana ka MC. Tak MC ku ending-endingnya yuk aku rambut jahe Zi, mas manten piye mas? Eh? Piye? Dedek ya bahagia eh? Gimana perasaannya mas? Bahagia dedek napa mboten? Eh? Dereng? Dereng ki dereng piye? Oh dereng dredeg, engko bengi dredeg e wayahan boxing dredeg. Ayo Mbak Rere. Kayaan boxing kan dredak-dredak kae. Ayo ayo. Nggih. Lah niki kok ayu niki nggih ngomong lho Bapak nggih. Ah. Nggih. Ayo. Dumas sini. Dumas. Piye to Ki? Dumas dua sini. Ayo ayo Dumas yo yo Dumas sini yo. Nggih. Nah. Madhep rono. Tengah sik. Mbok nggih foto sik. Jana. Tukang foto ki. 1, 2, 3. Nyapa to kowe?
Nyapa to kowe kok sirik mbek aku iki? Niki kanca-kanca tukang foto shooting saking Blessing Moment. Si. Saking Kudu Madiun. Tukang foto lek gandeng-gandeng ya Mas ya. Jangan kita semangat tenan. Mantap. Hei. Kok ngene iki apane sing didemek? Nggih tambahku piye? Milih. Jano. Walah sih. Dumas, nggih Bu. Ayo Dumas Rini sayang. Dumas Rini. Rini rono kok senane tukang foto aku dituja yae. Ayo wong kerja tuja yae. Ini sayang. Rini. Loh, nyapa loh? Madhep sok rono. Nah. Insyaallah. Ayu-ayu napa mboten? Ayu-ayu napa mboten? Jano. Ndangak. Insyaallah le ayu-ayu. Indah Kartika mu ayo jan iso male merubah orang male ayu jan pokoke nggih. Wani goyang apa ora? Ora. Mboten nggih, mbek aku iki penak. Ayo langsung masuk sayang. Nah, mbek aku penak. Lah iki. Piye, Pak? Piye? Piye, Pak? Kok kan pinter silat apa banjine mbok jaglut ngono, Pak? Alah ora apa-apa. Lah ngene iki lho senangku timbang mbek brondong ngene iki. Niki sanes brondong, Pak. Niki telo kacel niki ponan. Namene sinten, Mas? Santoso. Kok tak golekine micat nek ngono. Nggih, manggolo ndi? Manggolo sayang, Rene. Ayo, Le. Ayo, Le. Rene sayang. Nih. Sampun Pak, niki wae pun ngomong. Mbak, aku kok goyangan sampai bawah. Cuwili kok senengane kon goyang buanci yo ngene iki to. Maju Rene sayang. Nah, Rene, Dok Rene. Dok Rene. Rene. Nih. Pe mau wis maem borong. Pun. Sampun. Jenenge sapa? Kamu nanya. Apa sayang? Kamu nanya. Rene sayang. Jenenge sapa? Tata. Tata. Mas Tata. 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 Ora lho. Oh ditakoki yo jenenge sapa? Kata. Oh kata. Oh. Takoki tenanan. Rene. Jenenge sapa sayang? Tata. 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 Apa Mas? Jane sing kabeh. Hi, wong sing kene iki lho krungune Tata. Jeneng tenanan sayang. Tata. Piye? Tata. Piye? Tata. Wah, ditakoki aku malah diseneni. Jenenge sapa? Gatal. Gatal. Pak iki lho sing kene yo krungu gatal. Seta sing genah. Nama lengkap. Eka Wayu Okta Prastia. Eka Wayu Okta Prastia. Celukane Tata. Kok mbate gatal meneh? Sing genah to sayang. Sampun. Tak celuk Eka piye? Nggih. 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 Dredeg ora cedhek banji. Lumayan. Lumayan ki lumayan piye? Lumayan dredeg. Rene, banjine ayu apa ora? Elek. Rene. Banjine ayu apa ora? Mboten. Kok iso? Kowe ngerti iki mau banjine esuk iki wis ning dukun. Nyusukne dhisik. Rene. Ada berana. Siap gerak. Piye? Aja macak nangis. Ora lho, Bu. Iki mau lebu ning mburi ning nggon salin. Mbak,
susu mah asli porang. Mam mbok inceng apa isine? Mbok inceng apa isine? Eh? Kapuk. Kapuk rumah samu. Tak omongi. Isine iki mau gombal. Rene, jenenge sapa le? Eh? Alfat. A? Alfat. A? Buh. Wong ditakok jeneng abuh. Sing genah Rene, jenenge sapa sayang? Alfat. Rene mepet to le mepet. Mepet. Rene, jenenge sapa? Alfat. Alfat. Kelas piro? Kalih. Kelas kalih. Wani goyang apa ora? Wah, wani, Bangga. Wani. Lagune apa sayang? Lagune apa? Eh? Sanes. Sanes. Lah wong rung kowe iki loro nyebut jenenge lagu Sanes. Sing genah, lagune apa? Sanes. Piye to? Jeneng lagu, cara jeneng lagu Cidro. Ngono. Sanes iso to, Kak? Hah? Ora iso. Renek omongi mbake. Eh. Piye to, Bu? Wek iki wis tak kodho-kodho lho. Aku nek krungu Sanes iki kudu nangis lho. Prancur hatan hatiku lho. Rene. Sanes. Sanes. Goyang apa ora? Goyang. Goyang. Goyang apa ora? Goyang. Eh? Goyang. Goyang piye? Goyang. Goyang sampai bawah apa ora? Manut. Eh? Manut. Manut. Tenan. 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 Deal. Deal. Ora lho, jane kowe iki wedi apa gila? Eh, wedi apa gila? Ayo, ayo Kak Sanes, Kak. Goyang penak masuk, oke? Okay? Ini, Dore ini maju. Surungi susuku mingereng samping gitu. Ini, nih, wes kesel borong. Dereng, dereng, dereng. Lumayan. Engko neng omah tuku kaset dewe, joget dewe, oke? Okay? Abu, si, leren si. Lha tak arep kangge lho Bu. Kadhe buki iki mangkal arep kangge-kangge kok. Nggih, sampun. Pun monggo Mbak Rere. Nggih. Ayo. Kripik gedang, kripik telo Mbak Rere monggo. Wis kedap. Ayo Rene. Rene sayang. Wis saya mlebu. Rene. Rene.
Jogetnya apa wis? Nah, sedingkas. Oke. Oke, sedingkas Kak. Ayo. Sedingkas. Langsung repek Kak. Tanah yo cik sekolah yo 5000-an yo rapok. Yo. Ilang lumpuk ni sangune bendino. Lumayan gitu ke es krim. Nggih. Ini saya. Tae. Pamit. Pamit. Nggih. Nggih niki kula rereting tampon cekak. Bapak mantan Mas Manten selamat menempuh hidup baru. Selamat menempuh hidup baru. Cepat punya momongan. Awet sampai anak cucu nggih. Nggih, jenengmu sapa? Alfat, kula riri tingtong, mantuk rumiin, assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh.